Mbah Bathara Guru kantor bapak gurunipun inggih menika Mbah Pojok. Mbah Pojok pikantuk sungkem saking putra siswanipun Bathara Guru saking Dudu Kulon. Iya. Kalian Pak Kiai Hanafi saking Langerjo Butuh matur nuwun sampun atensi wilujeng dalu Rama Kiai Mbah nuwun. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu, Bapak. Waduh, aku ki bareng diundang Bapak kok rada deg-degan ketoke kaya wis tuwa banget aku lho. Kok diundang Bapak? Sebab apa? Lah nggih pun bapak-bapak to. Ora, aku rada cubriya. Liyane kuwi ana unsur apa kok ngundang Bapak? Ya, lho. Ah, bloko lho, bloko. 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 Bloko Rin, piye? Namane calone. Piye? Mergo apa? Nggih, mergine nggih niku lho, Pak. Piye? Mergo sing meking apa mergo sing ngerbab? Alah, sing meking pun mboten gadah untu kok. Waduh. Wong kasih balita kok ngenyek kowe lho. Burung tukul untune. Ya asin saka ngendi, Nduk? Lah saking Tulungagung, Pak. Tulungagunge cok nderekke dalang sapa wetan? Alah, Pak Eko. Pak Eko. Prisdianto. Pak Eko Prisdianto. Nggih. Oh, aduh. Nek ngono kok ya keluarga seniman. Nggih. Mbak Yumu Sinden. Nggih. Oh, hebat. Mulane piyai saka wetan iki gawat-gawat iki. Kok gawat tegese iki? Suarane apik-apik kabeh. Iya, tutuk le sekolah ya, Nduk. Nggih, Pak. Bareng karo anakku kembar Kangko karo Sena sing mawon mayang kuwi kembaran sing nom, sing ngendangi sing tuwa. Sapa? Mas Sutris. Mergo kembarane kuwi mbuh degol iki kenang apa kok ora gelem ngendangi adike. Apa mergo adik ora sungkem? Apa mergo piye kok ora gelem ngendangi blas? Iya. Sing ngrukun karo kembarane ya Rin. Nggih, Pak. Mergo Sena kuwi awune nom luwih tuwa Mas Kangko. Mula wong nom kudu bekti karo wong tuwa, ora mung karo bapak mama, karo bekti karo Mas Kangko. Kae awune luwih tuwa. Iya. Ya Nduk. Ngaturke apa kana pamundhut gubung asmara sesideman terus meneh iki duit meneh. Saking Pak Guru kula nyuwun fragmen suminten edan. Oh nggih, siap. Ya Nduk, gek diaturke apa? Gubuk asmara nggih, Pak. Gubuk asmara napa sesidemane? Gubuk asmara. Nggih, siap. Asmara. Bawani coba. Wah, jan krandahe Mbah Singa Menggala ora mung saka Malang, ora mung saka Sruwah, saka Ndudu ya ngumpul. Sing rawuh sapa? Ki Mbah Sayono karo Mbah Tito ya rawuh. Wah, karo ponakane. Wah, jan ngumpul dadi siji. Matur nuwun, Mbah, matur nuwun. Ayo. Suaranya apik, cengkoke temlawungan. Sidik isane kenceng kudune esuk tangi gasik olahraga mencolot terus suaranya dadi kenceng. Ini nek meneng bae kok ndak kaya ibuku gember-gember. Terus karo rada dikurangi apane udahar men ora tambah lemu ning tambah singset. Nek wong Darduja kuwi ora ana watese esuk bar duwe anak siji kaya Mbak Neneng. Neneng sapa? Neneng sing bakul. Sing bakul popas ning jaba.
nanonenong lelampahan kang tresno tulus nadyaningku bekas mara diseragani ke sikik mengko dindandutke buka celuk nduk monggo gubung asmara Tere Mas Agus. Lopes Kunto Baris
Carane pas banget karo sapa? pamundhute bapak panitia, lakone bab perkara empu mbabar keris. Mongko sing rawuh ku ya ketua Risang Aji. Panjenengane Bapak Haryata saking Brengkelan, sesepuh grup Risang Aji utawi Tosan Aji saking Purworejo. Matur nuwun Bapak Haryata, niki babaran Mpu Sombro kalih Mpu Keleng. Nah, niki mangke dadine pusaka trah Majapaitan karo Cirebon iki. Ngerti. Ngerti wae kancane Pak Har kok ngerti keris iki. Yo lanjut. Oh. Oh, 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 Rin sadurunge lungguh kowe bloko jujur. Kowe manggon ning Purworejo, ning Grabak ning omahku rasane piye? Kerasan ya, Pak. Aduh. Nek kerasan ya kena ning kudu teruske le kuliah lho. Ya nggih siap, Pak. Aja mandek di tengah jalan ya. Nggih. Cita-citamu raihlah setinggi langit, kowe duwe cita-cita apa? Nggih, Pak. Pomo kok kowe duwe cita-cita dadi guru ya kudu kasembatan ya agek wae bojo. Aja kesusu urung kuliah wis bojo engko ndak malah kandas di tengah jalan. Ora. Amin, nggih. Nek wong lanang bocah lanang ki manut cah wadon, waton ora diledek, cah lanang biasane aman ngono lho. Nek cok diledek bahaya iki. Bahaya. Kowe turu ning dhuwur, Kak Sena meneng ngisor ya. Nggih. Lawange dikunci. Ya matur nuwun Rin. Lenggah. Ya. Didodok bapakne cerase. Wah, ora.